Jam 12 bengi kuwi aman mlebu ning Indomaret njipuk panganan sak karepe. Los. Aku mang nyolong rokok. Patrick, musuhe wis teko, isi pelurune. Pilih tahi apa tempe Dasmu goreng? cemplokno. Ya ampun, das maling. Lapor bom siang. Yen pengen bebas kowe kudu mbayar tebusan 1.200.000. Yen ra gelem kowe bakal tak dadekne pesugihan tumbalku. Tolong Patrick. Ya Tuhan. Aku sik terjebak di medan perang. Penonton tolong aku. Angkat kaki. Mata nih angkat kaki, angkat tangan dul. Mata nih, aku mlebu penjara. Nasib. Oh, kita enak bolongan, jajal tak incengi. Aduh ya ampun. Wong sawah karo tegalan. Matane cedok. Suarane koyok ndak asing. SpongeBob tak rene cepet, aku di jero dhewe ra iso metu. Cepet tolong aku udah. Setelah di penjara alhamdulillah akhirnya aku iso metu. Matur suwun yo. Podo-podo tapi aku ra iso metu. Oh, kita terjebak di sini selamanya. Glogok jaret. Ya apa cah emang mlebu rene ra iso ngejak metu. Daput. Tenang Squidward, siapa tahu kita punya solusi. Kita bisa menemukan peta jalan keluar, lalu keluar dari penjara ini, lalu kita bebas, terus kita pergi ke warung karaoke bersama. Ya. Wah, kui peta harta kirun. Kowe ngomong apa? Kui Alhamdulillah ketemu peta jalan keluar. harta karun. Harta karun ndak semua kuwi. Jajal tak duleke. Koyok teter gulung. Ayo kita coba menduleknya. Iya toh, iki peta harta kirun milik Tuan Krab. Ayo diwoco petane. Sinar penghancur. Dasku mumet. Podo. Gimana kalau kita minum botrek atau ultra flu? Wani-wani ini kowe ngincer bondoku, njaluk tak tembak manukmu. Ampun Tuan Krab, manuke Patrick ae ya. Manuke cah loro tak sunat ngepok kabeh. Matane sunat ngepok kabeh. Aku nanti manuk no. Kabur. Terjun dari lantai 13. Ayo total main Squidward. Matane sopo ganggu wae. Apa nyapa kowe kene? Kami berdua adalah sales, akan menawarkan produk baru, yaitu micin rasa stroberi. Jajal tilik ono. Mantap. Piye rasane? Apakah enak? Ya ampun, Squidward modar. Dapet, aku mendem. Dirupung laler Iki gara-gara kowe. karo kowe parang. Lah kowe no sing dijelin ning cangkeme Squidward. Saiki cahe modar. Lah kowe engko dicekel polisi terus mlebu penjara. Mending kita harus segera kabur. Engko cekel Pak RT. Sing nyekel polisi lah, koplak. Cak loro wis minggat, aku budal ngopi iki. Matane sepemet to. Duit. Nyapa kuwi Tuan Krab? Kowe nyapa ning kene? Aku saiki dadi perampok. Wong kucluk kurang gayat. Ora percaya delok niki. Gaput kowe ngerampok tenanan. Iyalah, masa iya trot. Polisi tolong. Polisi ra iso bakal nyekel aku. Alah kowe ora bakal selamat. Ngenteng nih aku. Aku lo lewat jalan bayi, aman. Stop, jangan bergerak. Yen bergerak tak gepuk manukmu. Aku tuh maling pak, malingnya melayu rono. Ciri-cirine bentuknya kayak cuyu. Bosok nih penjara kowe. Jam 12 bengi kuwi aman mlebu ning Indomaret njipuk panganan sak karepe. Los. Aku mang nyolong rokok. Matane nyolong ra ngomong. Timbang nyolong coklat loro untukku. Yen konangan kowe engko cekel polisi. Ngising ra disiram. Pelaku neng aku. Patrick, Aku Patrick, ora Tuan lho, Krab, Patrick. sponsor Aku ora sing Patrick siram. mesti. Sponsor Patrick lho terus silite sini dikepet. mambuan. Tutup cangkemmu. Enek hal penting sing ngape tak sampe nih. Ojo udur rai kowe kabeh.
Patrick, Poncrot Tuan Krep, kepet, Patrick, poncrot asli kepet. Patrick. Aja udur ae, ning jope nek geger den kowe panggah utur masalah kepet. Selamatkan uangku. Endi udus-udus kene mang? Pon Patrick, Ada apa Tuan Krep? Aku wis cewek lho. panggah utur tai. Rene tak omongi. Pokoknya aku gak lakon libur maneh. Apakah harus masuk kerja lagi? Aku lagi butuh kentara. Maukah kau kujadikan pasukan untuk mengawal? Ya mesti gelem lah. Tulung, neng kono enek gas entot beracun. Kita harus menyelamatkan wedus. Diri, Oh, kuwi. delek nang WC aman. Hitungan 100 kita melayu. Ya ampun, udah entut. Kancing ejaran. Masker penyaring entut. Jangkrik. Nampaknya kita akan modar. Tapi bohong. Aduh, tapi modar tenanan kayak selamat tinggal jangkrik. Aku gak mati, utangku seake. Aku kudu kuat. Matur suwun Patrick, kowe nolong aku. Tapi manukmu ganceli lho. Pasukanku, musuh wis teko. Siapkan dirimu, siapkan pistolmu. Pistolku cilik tur mlungker. Apa kena? Tinggi nembak. Kalau kok jaran pistol tenan. Apakah kowe siap perang? Panganan opo kuwi? Perang melawan penjajah. Tuan Krep, aku siap perang melawan penjajah. Aku siap badok. Luwe. Au, yen kowe gelem perang tak bayar duit 2000. Rasa dibayar wong cetil. Alhamdulillah lak ngono duitku utuh. Tuan Krep, kapan kita mulai berperang? Tak antem tak toyo manuke. Patrick, musuhnya wis teko, isi pelurune. Pilih tai apa tempe Dasmu goreng? cemplokno. Ya ampun, das maling. Lapor bom siap. Langsung tembak. Delokan kena apa ora? Endi gambari? Kok peteng? Kini-kini sing metu kok rondo adus. Matane kuwalik. Awas kaya ada layangan pedot. Hore. Ore, kapas kaya nek robot gendruwo. Glogok. Hawane kok medeni ngene. Halo Patrick, apa kowe pengen sugih? Damput, kita iki blantik pesugihan. Yen mengko kowe gelem, caranya mudah tanpa ijazah. Ijazahku S7. Yen ra kangge rugi lak ku kuliah. Sopo narik tanganku? Pemaksaan. Jare Mbah Yai kuwi ngono dosa, tapi yen kepepet ra apa-apa. Iki mesti bujuk rayuan setan. Patrick Star pekerja keras, ora bakal utang Bang Didil. Patrick tolong Patrick tolong ono aku please. Tolong ono aku butuh tumbal yang ra oleh aku sing dadi tumbal. Hikmah yang bisa kita ambil adalah jangan ngising sembarangan. Lambuh aku mumet. Patrick, tolong ono aku. Aku butuh duit. Matane ye utang, Butuh pertolongan. tapi aku ra butuh. Koncoi biasane bar ditulung malah mendung. Ya ampun, SpongeBob, aku akan menolongmu. Ngopi raja aja. Diasmu cepot kuwi. Nyapa kuwi ning kene? Disandra Tuan Krep. Oh, iki Tuan Cuyu. Yen pengen bebas kowe kudu bayar tebusan 1.200.000. Yen ra gelem kowe bakal tak dadekne pesugihan tumbalku. Tolong Patrick. Apa yang harus kulakukan sedangkan uangku cuma 2 juta? Cukup. Dasar cah koplak. Golak. Kan urung poso. Kowe pe mokel ye. Raimu njok diantemi nyatuan. Iya ampun, aku tak lapor polisi. Rasa repot matur suwun. Ya wis lakno, aku tang duite ya. Matane cedok cah iki. Kowe ae tak ijolne. Dadi tumbal. Aku nggak mau jadi tumbal ban, mergone bayare titik.
keprake awet. Krimis-krimis golek takjilan ah. Tulung kabur. Li, ora ndang mlayu ning kono nek pendekar ngamuk kabeh wong diantem. Modar aku. Iki kok kaya caos pentol. Iya caos. Saus bakso. Hah? Hahaha. Saiki giliranmu. Iki lo aku teko perguruan kere hure. Bersiaplah. Mata nih picek aku harus kabur. Lak senggel aku rawat di biasane ngruyuk kok. Hah, aman. Kalau kok jaran panggah konangan. Ampun mas, aku ra melu-melu. Aku rawani karo sampean. Tenang ae rasa wedi. Yen kowe rawani, kowe engko malah benjut tak nggih bal-balan. Kelokok. Saiki bersiaplah. Tak antem lato-latomu. Weh, yang nyangkut masa depan akan kulawan sampai titik darah penghabisan. Iya. Siro ratu ing geni, siro ing jagat geni, segoro niro segoro geni. Ciat. Damput. Sponcrot pancen sakti. Wah, ya kok pas jam 3 bengi. Mulai teko omah langsung sahur pisan aku. Sponcrot. Mata nih. Apakah itu demit ya? Kowe mengagetkan saya. Ini aku. Sopo raimu? Sing sopan ngomong karo wong tuwek. Ngapunten ke. Ya ngono, dadi cah cilik sing duwe unggah-ungguh. Ojo pecicilan ra duwe aturan kaya jaran. Alah modelmu dewe pecicilan koyok ganjing ijaran no. Ya ampun, sik tak sahur. Kowe ra poso ya menirung sahur. Mangklek ngenyek kowe, tak kandakne mbokku kowe. Cah gembeng, ngono ae ape ngandakne mboke. Mbok aku delokne Patrick. Gary, apa iki wis jam 5? Mangklek. Aku ra sido sahur. Goro-goro Patrick, aku ra sahur kawanan sampai jam 6 iki piye? Sarapan. Raimu. Cuma elek kowe. Damput, kanjeng jaran, aku tuh berdemit, piye iki mboke? Aduh, jangkrik. Piye iki ngelat cokot manukku? Aduh, mangklek piye iki? Apa iki? Lho, kok? Mboke. Mata nih cedok. Aku harus segera kabur. Hehehe, goyang dompet nih. Pak RT tolong aku. Tokormu aja ngono. Kowe ra roh sapa aku? Damput enek medi. Wedi to gara-gara roh dhek sapa aku. Inilah dapurmu buat memasak. Suara apa ya? Apakah pocong? Lak pocong aku ra wedi, tapi lak monyong. Pak Lurah tolong aku modar. Huh? Kok kene modar? Sopo mateni? Paling ya mati dhewe. Ndasmu kuwi apa nek mati dhewe, paling dipateni medhi. Tolong Nyonya Pap dipateni wong. Kowe nok sing mateni. Neng ndi mang pembunuhnya tak sewoh kok silite. Woi, aja mlayu. Sing mateni Nyonya Pap adalah medhi. Mati ndheasmu kuwi. Hah? Tutup cangkemmu. Aku ora mengladingi cekle tanganku kok. Aku ora percaya. Ayo kita hajar bajing ini. Manuta bajingan. Sugeng tilem wonten penjara. Sandy wis mlebu penjara. Saatnya aku menghabisinya karena bajing ini suka menyolong kambilnya Pak Tani. Mutar aku. Muga-muga aku selamat. Hah? Kowe kok wis ning kene? Persiaplah, tak suntuk silitmu. Silit. Aja suntuk silitku.
Halo, ada yang bisa dibanting? Ora atas itu tak banting. Sopo kowe? Lading kok melaku dewe. Ampuni aku.